Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semuanya, selamat sore dan menjelang petang. Selamat sore menjelang petang teman-teman. Kembali lagi di channelnya Viga Doyo, channel yang akan jarang upload, trending dan akan dadar pada waktunya, tapi jarang upload dan sok sibuk orangnya bro. Ya maaf bro, dan ini pengen ngeblog tapi kadang aduh momennya hilang terus bro. digombalin pakai tak ya. Ora digombal ki. Gak apa-apa malah apik. Kok iso terus ya omahe kan omahe modele yo ngene iki, kos-kosan bro. Nah, bro. Ya setrika. Kenapa kamu hari ini setrika? Ada apa gerangan? Kok hari kehariannya aja biasanya juga setrika. Biasanya setrika. Ya, iya. Wah curhat guys, apa sih tinggal tolong dino. Curhat gimana kembali lagi ulangin nih. Aku adik tinggal selama 3 hari. Wah 3 hari bro. Jadi ini kerja ama sih pamentnya kerja, tapi kan tidak tahu. Iya saya suka iya. Hati duit abdes ya ilat tanpa baling. Iya. Ilat tanpa baling. Kamu menyiapkan apa? Biasa dijak nopek. Jejak nopek di mana katanya tadi? Saya tadi siang ngomong gimana? Di awal telepon guys. Telepon be. Yang ya aku harus pamit. Arep pamit. Aku harus pamit. Kok udah ngomong gak? Yang orang ngono. Yang aku dijak nopek ning Jakarta oleh pora. Aku langsung ngomong ngono. Kok iso 3 bulet. Iya, wong wedok soalnya bulet. Terus aku kan ya Karep. oh mamangi. Soalnya kan aku selama menikah kan gak tahu aduh toh sama wis bareng-bareng terus dipamiti terus selama 3 hari guys, 3 hari. Iya. Mungkin bisa lebih. Berat ngono. Mungkin Ya ora iso pokoke ya 3 dina kok iso lebih. Duh. Pamitnya 3 dina ya ora oleh kok. Ya mulai tanggal 10, dikira tanggal 6. Kok iso? Bet, ngomong jare tanggal 10 teko kene to. Komah to. Lah iya pokoke ya kuwi wis teko betul komah ya teko pamitnya tanggal kuwi teko komah ya teko komah. Ya lah jejak syuting. Gak mungkin ngono lho. Dhewe mblenjani janji. Ngono ngomong ya ora pokoke mblenjani janji lek we. Iya. Gak menepati janjimu. Lah kan wonge ngomonge ya ngono. Aku tak omongno apa enake ngono. Lah iya kok gak menepati janji lah. Lah terus wonge langsung oleh job dadakan ngono iki dijukuk. Terus aku ya melu to. Kok entar ya ora sangu. Sangu bondone. Kan. Guys, ngerti kok gombal sitok Kobong. Bro, kasurku anyar bolong. Ku ada banget lali aku. Duh lah bro, tidak bolong kena setrika. Setrikane anu ora? Gak apa-apa lah setrika. Pangote itu. Bolong bro kasurku bro. Iki winginane Amel. Apa ya aku pengen kasur tipis ki ngolak umpamane wis Apa? Hercules lahir kan aku tidur di sini kasur tipis ki lah. Kok Aziza sama ibuke turu ning kono Amel. Amel njaluk kamar pisan dadine ya nunggu sik Mel aku nobar engko tukokno kasur dhewe neh. Sabar engko lak ya iso ngono. Sitok-sitok. Yo. Ngono bro. Piye terus e? Aku dijak nopek kan wis mbok olehe engko bengi aku budal. Oleh to? Ya sepenting kan jaga mata, terus jaga hati. Terus Ya intine iki jujur, terus selalu memberi kabar. Loh. Lah repot ning kono kerja ya sih. Ngomong iso gak usah alasan. Asline sing alasan iki kowe.
Ya bar. Ya las. Repot Alasan. kuwi alasan. Wong lanang iki masih mbok kabari sik ya aku repot dulu ya wis. Gak harus setiap detik, setiap menit, setiap waktu ngono ki enggak. Bla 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 bla. Timbang aku dikek kabar wong liya. Ndak boleh. Ayo pilih ndi we. Kabar orang lain. Kok iso. Berarti we pengen kamu menyatakannya sendiri. Ya itu keceplosan dari hatinya, Bro. Iyalah. Mending kayak saling ngomong. Ndak jerene kowe kar crita, aku gak anu saurunge aku adus mau arep crita piye. Piye to? Ya sementing iki jaga mata, jaga hati. Kangen murah karo aku. Nyapa kangen? Tenan. Kak. Oke dah kalau begitu. Eling arek nyapu ki eling bojone ning omah meteng. Ada anak. Sorry ye. Kok iso sorry ye lik lah. Jah, kok iso sorry ye iki lho piye ta sorry ye ngono ya piye ta bro. Anakku cantik bro. Jah jerene lah ayah ngeplok arep melu ngomong. Saiki ayah ngeplok gak tidur di rumah loh, Zah. ayah arep ning Jakarta lho. Piye? Kowe kok gak cium ayah apa? Hati-hati ayah ngono kok gak ngono to? Jah. Apa? Cah cilik wi gak mungkin bohong ya, guys ya. Hmm. Mau anakku sedok gitu loh, guys. Bu, ayah lo gedean cewek, Bu jare cewek cantik kiu ya bener lah, anak kecil kan nggak pernah bohong. Kok iso lho. Tapi bocah dhewe lho sing ngomong. Jare Kiu cewek cantik kiu jare. Kiu cewek cantik kiu bro. Ya elah kok iso. Anak kecil lu nggak pernah bohong. Iki bro, baju sing anu. Dalam piye? Sini to, jadi arep ayah anu arep melu ngomong rene. Ndang to? Jah. Hati-hati ning kono. Terus Pokoknya ya selalu hati-hati lah, aku pun selalu berdoa. Eling. Aja saplok karo kamare bro, kamare gombal tok. Soale lho lemari ini ya full lemariku full bro. Ngene iki wis dilempiti kok seenak-enak. Sesuk wis kambahne yang mbah-mbahne. Wis mbah-mbah kok iki wis dilempiti ya, Iki dilempiti wis kene gantungan go mepe. Heeh. Kuwi kok garing yang lempiti ben dina iki wis ngono kuwi makane aku wis wegah ya wis arep barang. Apa klambi ki setika gak tikas barang aku lek gelem ngono kae. Soalnya aku gak Caca budal sekolah ya, budal kerja aku gosok. aku gak iso lempet-lempet bro. Lek brumoh ya. Tapi lah umbah-umbah yo. Aku soalnya anak-anakku sak gosok wis ngono tok. Bujangku mbiyen aku tuku hanger. Dadine angger baru umbah tak hangeri gak tahu tapi gak tahu tak cukup. Nek lempiti selebar harapan. Masa harapanmu Ya lebar. kata kok. Piye? Sing jenenge makan pagi, yang namanya makan pagi itu apa benar itu harapan? Itu sarapan. Tangane lho. Bro, oh. Apa? Lah parutan banyu klopo mosok jenenge mantan. Oh. Netizen ini paling seneng lek wedi padu. Iya, tapi gak ngono carane mbling kok iso. Piye kita betul. Nanti malam, nggak tahu jam berapa kok nanti malam berangkat. Oke guys. Yo kan jenenge gak ngerti kok. Jenenge wonge oleh job dadakan terus aku dijak terus karo kon ngresik-resik omahe kan yo gak ero. Kok kan rumahnya di sana kan perlu dirawat juga mungkin. Kok dadakan.
Ini terakhir jope kadang dadakan. Kok tumben? Enggak ero. Aku ya ditelepon mau ya gak nyongko tapi aku langsung oke. Tak. Ngono jare pamit bojone sik. Loh, pertama ki saya tak telepon bojoku terus bosonganu aku genten telepon wonge. Wong kok mesti Kayaknya wis oke saurunge udelmu semua. persetujuan diriku. Deloken cate iki lojik lho tak apa. Saya tak Aku pamit. ora tau buka HP-mu. Alhamdulillah. Malah seneng. Aku buka chat-chatmu. Malah modelmu. Tenang. Kecuali yang mencurigakan lagi tak. Ya. Sebenarnya Wewi selalu mengasih aku kabar, intinya iki kuwi. Kabar cerita sama Dimanapun kamu kawan. berada iki. Engko harus numpak mobil. Ya aku numpak mobil. Terus aku semedun. Aku teko Tlaga. Aku ngising. Ya apa. Lah piye kok jadi memberi kabar? Kabar buruk, Pokoknya kabar aku bagus. teko pertelan Tlagan. Aku teko pertelan Tlagan. Wih apa? Oh, tak tinggal turu aku kok. Terus aku sekolah SMP. Aku sekolah Dengaron. Terlalu menuntut. Guyon. Iya, lah niki ya guyon karo guyu lho kok iso arepmu sampe arep ngomong kulino keceplosan aku. Iya apa? Enggak pitik nak. Oke teman-teman, terima kasih none bro aku bro intine iki aku kok arep budal Jakarta wah deh. Tapi aku gak iso bahasa Indonesia ning kono mesti oplak-opluk wong desa bro mesti lucu. Wis ngono bro, aku diajak Novianto. Udah untuk meroket. Karek ndelok rokete sumet apa ora kok. Nek rokete ora sumet ya ora iso meroket. Ya? Jo, sempaku ndi? Ora mbok. Sempake cepakno. Malah ora oleh sempakan ngawur. Oke, teman-teman, terima kasih ya. Semoga kalian sehat-sehat selalu dan selalu diberi rezeki berkah barokah. Dan terima kasih telah menyupport channel saya dan channelnya teman-teman saya YouTuber Kenorja. Terima kasih. Dengan kerendahan hati saya mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.